Lại dạo đến nữa. Ayo. Konco kancaku saka kadiwae papan gunung para kaki derek lakuku ana papan ngene latala ai hey Ilham Kanong ayo Singo dan orang Lombok ade ayo lagi
ora ketok coba. Ayo. Yos ketok Yos. Dari Pekalongan. Keling-kelingan sondol linger. Rodok ngetan. Keling-kelingan ya ayo. Menika Ganongan Jombang. Ayo le, ayo Pak Yos, ditondro. Kita aja sampai di pucuk kanong, mari mari pucuk kanong. Oke, oke, pas patah di selah-selah kadang sama di pucuk kanong, mari sampai di pucuk kanong. Wah, Rogo, Tronggo, Yosi. Kalian tindak dengan atas yang berikan sampai kau ini. Aku di tahu sama pukul dan semua dalam kira kali bandara berkotak dan berangkat seperangkat dari kelas molir boyo. Wana alas berbeda boyo kudu ada ayo borok kaget kuy. Salah pada mana di mana digawe dengan anak pujutan elu makin pujutan doang elu pada mati kapan sambung kok kalau harus tukangnya wici. Aklam para kusupan kayu keusong kelagi kaki jenggolo kediri. Sang Senowati perangan lagi sampai pucung doa mari sampai pucang kanmo Kang siok baik hati aman di hati sajirit Tronggo Ronggo say pas patah di selah-selah dari sampai pucung doa sampai pucang kanmo macam to Allah rupa najanto amet dadi candra warnane ananging anduweni watak kang suci sinten mriko boten ana kang mati pucung ana mati pucang kanong lemban dawuh Prabu Wana Sriwardana anglamar kusumaning ayu Dewi Songgolanget putri ing Jenggala Kediri nalika semana sang putri Songgolanget medhar sabda ngumbar sayembara lamun to sinten kewala bisa nayunake katresnane lamun bisa nuruti bebana kanthi sedotake mongko sepisan wujudan budaya ingkang durung ana ning alam donya mongko kaloro wujudan satu kewan kang duweni loro pustaka jenelaring koyok Ponorogo pinaka dadi sarana Prabu Wana Sriwardana ngayunake kusumaning ayu Dewi Songgolanget was oh ayo bukune ganti sapa maneh Suro Kentus ayo Ganongan kecil-kecil
duduknya rada mundur le. Amen ombo kalangane ya. Rada mundur. Ya. A. A E A E A A. Hey. A A. Hey. A A. A. Pulang. Ayo. Hey. Waspada misolas lakandih kaderet no kadang-kadang yudhi was Senopati Jalu Permati Kakang Sup ayo was ayo nih ayo kepaing mangati-ngati kepaing mabudidaya adik-adik kecil kandongannya rodok mundur nih mepet barongan ya ya was mata pilih matu bubu ya was ayo nih ayo munggi ayo was cei matala Yokso kono rupo ngakiri-kiri lumaksono cangkah nyuk sang patih Suroponggi pas ayo
mohon perhatian bagi pemilik kendaraan dengan plat nomor AE 531 Mapepers harap dipindah tempat karena ada mobil yang mau keluar. Sekali lagi kami tunjukkan, kami aturkan bagi pemilik kendaraan dengan plat nomor AE 531 Mapepers diharapkan untuk dipindah sementara karena ada mobil yang mau keluar. Gandongannya jaluk banyak. Ayo Leng. Ya. Bagi pengunjung yang baru saja hadir, untuk parkirnya silakan di halaman sekolahan SD. Sekali lagi, bagi para penonton dan juga tamu undangan Parogo Seni Reog dari mana saja, untuk parkirnya dipersilakan di halaman sekolahan SD. Terima kasih banyak Pak Dulu. Ayo Pak Edi. Yang menulai. Ayo toh, was.
bintang ya. Cuk. Gila, ngene cuk. Nah. Kaya ngono kuwi dong. Wis hafal lah aku ngene iki. Bala-balane ya dudukir wale sing tenanan. Iya toh. Ya bener iki kira acara meriah iki. Meriah kaya ngene iki ditonton wong akeh. Lah kok kancane dhewe ngisin-ngisini. Celeng sitok iki to. Lho ya kaya ngono kuwi ya. Atraksi kanca-kancane apik kabeh. Tuwek bangga tendang ngisin-ngisini kaya ngono ki dong. Iso ngletak ning kene lek ya ora karu-karuan to. Kowe aja kaya ngono. Ngapa? Ngono iso muni lah. Aku ki bayaranku tak jemuk dhisik kok. Kowe iki kok sik kober-kobere ngumumne bayaran kok cipuk dhewe. Nang kene iki nggone sapa kowe iki ya ora roh kok ngomongne bayaran kowe iki trayo gendeng kok. Astagfirullahaladzim. Wong ndak beneh. Wong ndak beneh. Ya ampun. Aja muni bayaran. Piye? Aja ngomongane bayaran koyo ngono kowe. Tuan rumah sapa to? Pri. Pri. Pri potonganmu macet. Kowe ya sing apik. Ora apik pegel aku. Nyapa kok pegel? Cuk, aja tekro ya asu terus. Lemah iki kok koclong. Ning enak asu enak arti maksud. Asu. Aku selalu mencintai Honggolono. Ah, para kawan. Raimu idoni. Aku ning kene jare Pulau Soro. Kok iso? Wong ndi wong. Berarti wonge Ndi repot. wong. Repot ngalimi tamu. Ndi wong. Ndi wong. Wah, enggak lho. Ndi to? Bosok ini ora dadi warok. Aku pegel masuk. Matamu ngene lho. Ya Allah, aku ora dadi mantan ya. Aduh, sapa iki nangis aku. Aku dadi mantan kadek karo kene iki seminggu. Seminggu. Kayak kowe kira-kira, Kok kira-kira lho, sakjane lho. tenane pe supil. Sakseni para seniman lho iki. Sesane yo ben. Omong sing bener iki. Pak Pri. Becek ning nggon kuwi popolan. Lah kowe dina iki berarti kowe piye? Bosok. Bosok ya. Demben kan kentung genah. Cek kentung. Sumbanganmu aku yo sika. Dulur dhewe. Dadak merak. Pengrawit VIP. Iki ya dhewe piye iki? Lah Enggak ngomong. Dadak telu. Becake yo akeh. Becake pira? Lah omong bosok dia omong. Le dadake ora sambalekne becek gak sambalekne. Kudune rokok tak weni iku ora ditampa ya. langsung kok. Kok lebokke. Lambemu no. Kowe potonganmu guru gawakne. Rokok sak slop surya kok nek ngetok. Itu matamu aku iki kerja wis pirang-pirang tahun. Lho, alumni to. Alumni. Eleh, jopon lho. Siap apa? Kowe ora enek. Wong arep rene lho tanggapan mampir nggonanku ki mau. Sing tolongne Pak Piro kae mbahku no. Kretek lan jumuk wong mbahku delung Pak.
iki lho SK Donangan Anyar iki lho. Donangan Anyar. Iki anggota bus mbakku kok. Rumangsamu lho. Nyapo? Oh, ta bodoh nang nggih. Ya aku ra dong iki. Ya aku ra dong. Iku iki maksudnya rungono aku. Rungono aku. Kowe kan udah dadi mantan. Iya. Pri Supri betul Pri. Tak turunno kowe kok. Kowe iki awake dhewe sakmene mbane iki ditanggap Pak Ki sing gawe Pak Pripe aja ngono. Lah kok kowe iki tanggap basmu. Nah, kok ora tak tompo. Bayarane ro aku iki piro ro? Tapi yo dadak sing sopan yo dong. Sopan. Ora sopan. Ora kok tampil lek. Wis masam. Wis mongge kun empet. Wong ya. Wong iki boyo sing sopan. Aduh nek kene iki tamu. Tamu yo ben. Aku mantanan dilek iki kon barane neh. Sopo? Supri. Supri lho. Iya lho. Lek Pak Pri ra mungkin bojone kok. Bojone ki mau aku ni. Piye? Aku ya bulus. Masuk bulus. Ora karepku dhewe aku ya pegel kok. Nyapa becek kon bareng. Oke. Jenenge becek kaya bales kok. Baleni apa anak buah aku ya anak buahe. Kudune ki ora seminggu ora becek. Ada telu rokok loro. Apa? Itu nyangkel. Wah, kowe mbok aja ngrembug kok. Iya, karembuk kok. Yo, anakmu mantu ro. Apri. Mas ora iso. Ora iso Mas, pegel. Dong, aku ngerti aku. Pripun? Sing diutarane ngerti. Pegel. Asline dhek iki sira anake bose ket biyen. Iya kan biyen. Kandas. Kandas. Karepe iki ngerti sing ditangisi apa? Iya. Lah kok mantane lanang kok luwih bagus. Mesti. Apa? Mata lanang kacamata min kuwi ta. Ya ora ono kuwi. Ora ngerti lho. Wong nek kacamata ki gelare iso siji dokter, siji guru, siji iso tentara. Tentara sipil yo ono. Kowe iki ana apa mbok kok samene banyak aku iso ngerteni. Kowe lek ala ora kira ya min. Apa kemang? Apa dok? Sitoke sing duwe bingung. Masuk sop. Masuk sop. Ya maksudku yo to. Iya. Ketam. Ya. Mas Rona bojone Galuh. Ya. Diwehi kacamata ganteng dibawa kaya Michael Jackson. Ya iya. Oke. Endi mang? Iki lho. Munyok lho. Iki lek duwe kacamata dasi kok koko beluk. Alah. Mas. Dos. Kowe ora tau rabi. Kowe tak omongi. Nek Kowe kena wong sing seminggu kok ya wis surhat to. Seminggu aja curhat kowe. Wah, tau lho kowe. Aku lho 10 tahun. 10 tahun, Bos. Kowe ki curhat kok 10 tahun. Kene iki seminggu ya mikir kok untuk bosok. Kenean dia sih, Kak. Apa kuwi? Supri Anggono. Supri Anggono. Galuh. Heeh. Sri. Heeh. Nah, iki. Tapi aku seneng karo Pak Pri. ngopo? Iki ibarat biyen bapakku. Ya. Ya. Terus ngono. Terus sing ono, terus asline mure anake ayu. Ora. Jadi bapakku Pak Pri ki omong, nggih, Dong. Kowe kudu silaturahmi karo orang jowo-jowo sing apik. Bapak mung ndongakne sing apik. Ya. Muga-muga besok sukses. Sukses kabeh, Mas. Aku Pak Pri ngene lho. Nek aku pegelku siji dhek temu manten. Apa? Iki jenenge Warok Suramenggala. Kudune gak Golono. Gagah. Nomone Galuh. roh piye? Pak Pri, nomornya metu piro? Aku lalu. Wong kuwi iki acara sakral kok iso tekoni. Lho kok tak tekoni nomor. Sakral matamu sore joget gajah. Ya, kowe iki aja buka labi kaya ngono. Buka kabeh, becek nggonku. Mas nggih kula Mas sakit teko tanggal 8 rego kula sakit. Oh iya. Trayang iki Paling ngendak. Pri, lele apa kae?
Paling ngendak nuwun sewu adewe diklempakne wonten dalu menika kuwi acara reoni mlumpuk sedulur anak-anak putu wayahe Mbah Pri. Lah ya, mergo sambatan. Nang kene iki krono ikhlas nggih. Ora ikhlas bosok aku bali ro yuta. Balik iki kowe, kaca-kacamu kan ora ya pikiran dhewe. Kepikir dhewe sarae dadi manten. Wong iki wong. Sapa? Supri to? Ah, kowe iku lek digiyet dasmu lho ora wedi. Pak Pri menika ki priyantun sepuh. Betul. Lah tek nekmu nyeluk adik gurwo ngawonge paling ndak piyantune Mbah Pri pundi. Kok Mbah Pri ora kok teken kok Mbah Pri. Ora ngono. Mbah Pri ki ibarat nang kene iki piantun sepuh ya di sawang ya sing apik. Selomong ya sing apik. Apik apa rata njaluk aku ae kok. Yo bene kok. Mbah Pri kene iki sesepuh. Ora iso. Wis dah Wis urusana aku. Ora dhewe wis. Wis urusana dhewe. Anu Pak Pri, monggo. Allah. Kowe mantan lho. Aja kaya ngono. Iki yo urusana dhewe. Pak Pri ngade selawatan. Selawatan. Jare gajah. Selawatane piye? Bisa ndonga, Pak. Aja mak tapi. Iso ya. Loh, ta loh. Golek bola wonge. Golek bateri ini. Ndi oh itu. Ora enak, nyapa? Bil tuh, lekas aja. Ora iso. Urusana dhewe. Apalanmu wong? Urusana dhewe, baturmu ora melu-melu. Yo. Sing becek kowe nggih. Ndang selawatan dik nyanyi tak anu tak hadroi. Ya, kecer aku. Ya kayak kowe TikTok kok ngene. Nyanyi. Salatullah, salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sugeng dalu para pamirsa kula aturi anak ingkang sedaya amirsani kesenian kita Rea Ponorogo asli saka Belanda. Mangan graji entek lima Papri pokonge ombo. Piye to? Bokonge obo iki lho. Lapangan apa piye kok? Mangan gadri entek lima salat ngaji cagake agama. Wes, ora sampe. Pengen terus kok. Apale kuwi? Ji entek lima salat ngaji cagake agama. Para manungsa laku sing utama. Besok gedhi ben munggah swarga. Allahumma. Nenek gaji dienggo terop. Dadi ki terus apa enak iki? Ora to, ngawur. Menung cekleki golek Pak Pri cek. Remuk wonge. Iki aku butuh terus aku baca. Enek gaji dienggo ngetok terop. Ora iso wong kuwi wesi lho, Bi. Wis terima ya cerdas, Tung. Kecuali nek grendo kuwi sik tedas. Saene opo iki? Iki kan gasmu. Terus, Apa? Cari apa? NA. oh, Supri. ana dalan kebak geraji. Iki spontan aku alon-alon. Aja kendangi. Coba aku improv. Ini enek dalan kebak geraji.
wong golan banyak rezeki insyaallah besok neng dalan Gusti Allah paring rezeki munggah haji Allahumma amin Assalamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah mangan gaji aro tuku marmer ndang saiki randang tuku nomor Ora ngono. kari ya oh Lu kok kabeh? ora kowe kari kowe mesti jeblas kowe kari apa Lu jenenge aku to. ora aku asline ngerti dhek kesusu dada terus karepe ngerti ora iso balene dhuwit ben impas tampile karo nek iya to Tak slop bos Surya. Kudune bos nek ngampan iki ora sahil. Lebokne ngadol. Oh, ala pripi kok ngono lho. ayo tampil salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Mriko dagangane makan kira dadi ben mangan gaji suwek kabeh Lah niku tak tapuk. nuwun sewu kita itu ganongan pilihan semua neng griyane Mbah Supri iki alumni kabeh ya ganong utamane kabeh Anu dasmu intelijen seniman improv dong kata-kata yang mal kamu putih. meneng ae Aku ngerti becekmu kek. Yo. ngene dilekasi kok kene sik sampean pun toh sudah sampun mriki Sampun ya wis. kula wau pun toh sampun lah iki Iya. kanton niki monggo Adi Mas yo sampun Sampun. Iya. kanton yang kalih lagi Ya. Awas kowe. terus lah iki setelan ganongane tanah ya iki Gontor bos, gontor. lulusan padha Dek ndang ngene iki kalau Tan kali. Mal gaji sing akeh apa nek Gus? Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala toha rasulillah mangan gaji gone lek baik Pak rezekine berkah amin mangan gaji ayo apa kowe Ayo. mangan gaji entek 5 Pak Pri Untune ombo. tak kupang ora ngono nek marahi mang kok son Lah piye? Ayo baleni ya. sing apik lho sing apik lho Aku main gaji kowe terusane ya. ya Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala toha rasulillah mangan gaji akeh lumute bojone Pak Pri akeh Wah, aku lapar gelap. bokong gede lho ya Ora. bokong gede nyapa Aja lumut to, Mat. Aja lumute to, Mat. iki dipecah kabeh iki kok Ora karo-karuan to. Lah lumute lho kono. Dewe kuwi aku. Mangan gaji akeh lumute masyarakate Pak Pri akeh sedekahe lho. Ora ngono. Sedekahe. Ora ngono mang lumute kok. Aku ya bingung masake anune. Anu seru. Terus lamun jamu wis dicukur. Wah, iki tambah pekak. Wong kok iso.
Pak aku. Oke, sekarang kita kembali ke laptop. Main yo.
Ayo ngedus welut. As. Ya berloi. Alika. Ayo. Wes. Watak di singkat-singkat yo. Ngaturi pirsa. Dirampung dhisik Mas Yos. Oh ya. Ya. Oh ya. Au. Atraksi menara. Ayo deh. Waspadake. Pirsa kagem sedaya para paraga Patih Pujanganong bilih samangke tabuh 11 tekap kapure kadang-kadang pembarong winajat ing pakaryan ngaturaken atraksi dadak merak masal matur nuwun. Ing samangke badhe kaparagani kaliyan para kadang-kadang saking paraga pundi kewala ingkang badhe ngaturaken jojogetan ambeksa dadak merak. Angka sepisan saking Wonosamudra ngambali atur angka sepisan saking Wonosamudra Sera sekawan Dwija Manuhu nggih